Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, Mbak Mas. Kepriye kabare? Dina iki apa ana sing ora mlebu? Nihil, alhamdulillah. Berarti sehat kabeh ya. Sadurunge diwiwiti pelajaran basa Jawa dina iki, ayo dedonga dhisik bareng-bareng. Dedonga dipun wiwiti. Dedonga dipun pungkasi. Iki kan nenek materi anyar. Nah, apa ana sing eling gayutane ambek materi sing sak derenge iku apa? Apa ana sing eling sik an? Loh, mosok wis lali. Ayo mbake sing iki ayo. Supe. Walah. Jadi laporane materine Bujen sing saiki dipelajari iku materi laporan teks kegiatan, yaiku ana gayutane karo materi sadurunge, yaiku laporan hasil observasi. Loh, gayutane apa, Bu? Mosok padha? Ya jelas ana bedane. Yaiku yen laporan teks hasil observasi iku laporan sing ditindakake secara objektif. Nah, hasilnya ki faktual. Yen teks laporan kegiatan kui laporan sing wis nindakake suatu kegiatan. Contohnya kaya mari ngelakoni kegiatan kerja bakti, utawa rekreasi, utawa kegiatan tengah semester. Kan biasanya neng sekolah-sekolah kan yo enek to kegiatan tengah semester, embuh iku neng sejarah-sejarah utawa neng museum opo ngono kuwi. Lanjut ya. Jadi tujuannya pelajari teks laporan kegiatan kuwi supaya sing pertama sampean kabeh iso ngidentifikasi teks laporan kegiatan kanthi cermat lan kritis. Nah, sing keloro sak marine ngidentifikasi iku iso nginterpretasi kanthi bener lan mandiri. Kaping 3 yaiku sakmarine ngidentifikasi karo interpretasi iku iso menyajikan, iso nyuguhake lan presentasi ning ngarepe kanca-kancane. Ngono. Nah, sadurunge mlebu nang ngonane materi, apa ana sing ngerti definisine teks laporan kegiatan? Apa sih iku? Mosok gorong ana sing maca bukune ayo. Ayo apa ndang? Nggo nek sing iso jawab tak tumbasne jajan ning kantin. Monggo Mbak sing sebelah kene. Nopo ayo? Napa Mbak? Kertas Bu. Boten ngertos. Mbak sing sebelah kono. Oh, mboten ngertos sedaya. Jadi teks laporan kegiatan iku teks
sing disusun sak rampunge sakwise nindakake kegiatan. Jadi laporan iki ku kudu digarap sak marine kegiatan ya. Cah, gak oleh sak durunge. Paham? Paham. Dilajengaken Ibu nggih. Nah, saiki ana tujuane nulis laporan teks kegiatan iku mau. Yaiku bukti yen kegiatan iki wis dilaksanakake kanthi temenan. Kejaba kuwi kanggo pertanggungjawaban marang pawongan utawa lembaga sing menehi tugas kuwi mau. Apa ana sing ditakokne? Dereng. Bisa dipahami ya? Apa bujen kecepetan? Ora dipelan, ya wis. Tak lanjutna ya. Lho, sik kebablasan. Nah, nang teks laporan kegiatan kuwi duweni struktur. Yaiku strukturnya anak pira? Anak pira? Yaiku anak telu. Nah, struktur iki gur iki lho. Gur pambuka, isi lan panutup. Nah, apa ana sing ngerti ning pembuka iku isine apa ae? Ning isi isine apa ae lan nang panutup isine apa ae? Mboten ngertos? Ya wis. Jelas ya. Yen ning pambuka kuwi isine ngenani lelandesan lan tujuannya kegiatan. Jadi lelandesane diadakno kegiatan kuwi apa? Terus tujuannya kegiatan kuwi apa? Nah, contohnya itu ngene iki. Lelandesane pemedaran SMP Tunas Bakti saben tahun duwe acara rutin kanggo para siswa yaiku karya wisata. Karya wisata memiliki kanggo para siswa kelas 9 miturut dawuhe Bapak Kepala Sekolah, para siswa ora mung sinau ing jero kelas wae. Kanggo nambahi jembare wawasan tumrap bab-bab sing wis disinaoni ing kelas, para siswa perlu sinau ing laboratorium alam. Laboratorium alam sawijining panggonan kang cocok kanggo mbuktekake apa-apa sing wis tau disinaoni dening para siswa. Kanthi mangkono, para siswa ora mung ngangen-ngangen wae, nanging weruh lan ngerti tulodo sing nyata. Lelandesan tersebut, sekolah ngajak marang para siswa karya wisata menyang Yogyakarta. Jadi, lelandesane kegiatan Yogyakarta iki supaya para siswa iki weruh lan ngerti tulodane sing nyata ning laboratorium alam kuwi mau. Bisa dipahami? Ya oke, dilanjutno karo bujen ya sing contoh kedua. Nah, saiki nang tujuane kegiatan yaiku Nah, dilanjutno bujen ya. Jadi tujuannya kegiatan karya wisata nang Yogyakarta kuwi duweni supaya
ngembangake wawasan babagan pariwisata ing Indonesia mligine nang Daerah Istimewa Yogyakarta. Kaping loro, ngidentifikasi papan-papan tinggalan sejarah. Lah, kaping telu iki ngidentifikasi papan-papan wisata sing duwe nilai budaya kang dhuwur. Paham? Mbak paham? Oh, nggih pun. Apa ana sing takokno? Sik kebanteran ta? Ampun, oke, dilanjutno Bujen. Nah, saiki mlebu nang isi. Isi kuwi ngenani babagan jeneng kegiatan, waktu pelaksanaan, anggota kelompok, lan deskripsi. Nah, tuladhane sing pertama iki jeneng kegiatan. Jeneng kegiatan tahunan iki diwenehi jeneng karya wisata siswa SMP Tunas Bakti menyang Yogyakarta. Kan iki wis bener ya, jeneng kegiatan enek diwenehi jeneng karya wisata. Paham? Lanjut nanganane waktu kegiatan pelaksanaan karya wisata iku dianakake dina lan tanggal jemah sampai minggu tanggal 29 sampai 31 Desember tahun 2023. Nah, papan tujuane iku nang ndi ae sih? Papan tujuane iku ana nang Kraton Jogja, ana nang Malioboro, ana nang Pasang Briharjo, Museum Jogja Kembali lan Candi Borobudur. Terus pesertane iki sing melok iku wong pira sih? Dijelasno sisan nang ngene isi iki mang. Yaiku anggotane peserta 122 siswa lan 12 pembina. Lanjut. Anggota kelompok. Nah, saben kelompok iku bocahe ana 5. Dene kelompok 15 iku sing nyusun laporan iki yaiku Prambudi Mulya, Sumitra, Marinta Putri, Dina Rahayu lan Dewi Mulyasari. Lanjut ya. Saiki ngenani deskripsi ringkes. Deskripsi ringkes iki tentang wisata-wisata sing wis ditekani ku dijelasno secara ringkas. Jadi siti-siti. Contohnya iki, deskripsi ringkes Yogyakarta kondang minangka jujukan wisata tumrap wisatawan domestik lan wisatawan mancanegara. Ora aneh, jalaran Yogyakarta pancen bener-bener panggonan sing nyenengake. Yogyakarta kondang duweni peninggalan sejarah lan kebudayaan. Yogyakarta uga duwe jajanan khas STD. Nah, terus sing selanjutnya iki jelasno Kraton Yogyakarta Hadiningrat. Iku apa sih? Yaiku papan punjere panguwasa pusat kanggo memetri kabudayaan Jawa ing lingkungan kraton bisa diwenehi kepriye tata cara adat Jawa ditindakake. Lanjut. Iki bisa dibantu maca, ayo sapa sing gelem engko tak kei apresiasi, monggo. Nomor 2 sampai 5 ya, Mbak.
Nggih, paruan nggih. Nggih. Kale Mbak sing ngrika, Mbak monggo paruan nggih. Nomor loro karo telu iki iso Mbak Melani. Nomor 4 tambah 5 iki iso Mbak Ingrid. Nggih, monggo. Lanjut. Monggo Mbak Ingrid. Nah, nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Jadi sing nomor loro iki kan dijelasno Malioboro iku minangka panggonan kuliner lan nongkronge para kawula muda mamerake kabisane ing babagan musik lan nyanyi. Jadi nang Malioboro iku biasane iku bakulan panganan iku uwake, terus sing ngamen ya uwake, ngono. Terus yang nomor telu iki kan ya wis pasar. Ya jelase sing apa iki didol iku ya sing khas-khas ngono iku kan pasar tradisional to. Jadi bakul-bakul batik iku uwake wis aret ngono iku wis akeh. Arek milih pokoke. Dereng nate ten Jogja kula. Kula natene teng Solo rumiyin. Nggih. Lanjut Candi Borobudur. Ya kan biasane nek nang SD ngono iku nek wayah rekreasi nang Borobudur ya. Loh, Prambanan nambah Borobudur apa Borobudur tok? Borobudur tok kan ya. Ya berarti kan sampean kabeh wis ngerti toh Candi Borobudur iku rupane piye. Terus gedene sak pira, ngono kan? Oke, tak lanjut ya. Nah, saiki wis mlebu nang panutup. Nang panutup kuwi isine dudutan saka kegiatan. Contone ku karya ketok apa ora iki tulisane? Oh, ketinggal ya wis. Tuladane ku kegiatan karya wisata wis kalaksanan kanthi becik. Sakwise melu karya wisata akeh bab sing bisa disinaoni kanthi langsung. Kita para siswa nduweni wawasan kang tambah jembar ora mung weruh liwat televisi utawa liwat internet wae. Nanging weruh sing sanyatane ing pangajap kegiatan karya wisata tetep dilaksanakake ing taun candhake kanthi bisa luwih apik. Paham isine penutup? Nggih, oke. Lanjut ya. Nah, saiki mlebu nang unsur basane teks laporan kegiatan.
Mbak E sampun ngantuk ta? Oh, ditahan sik ngantuk kok enek games ya. Engko dicepakno HP-ne pasti ana paketane kan? Ya wis oke. Sik dimpet sik. Saiki hujan jelasno iki sithik ae. Unsur basane teks laporan kegiatan iku ana ukara cerita, ukara sambawa, ukara tanduk, ukara tanggap, ukara lomba, lan ukara camboran. Pasti nang bab basa rinengga kan ya wis tau diajari to apa ae iki. Sampun kan ya. Ya wis nek ngono hujan jelasno sithik-sithik ae. Ngenani contone ae ya. Oke, dilanjut hujan. Nah, ukara cerita. Ukara cerita iku isine ngandut informasi utawa nyeritakake kejadian, ide utawa gagasan. Nah, iki contone bisa didelok ya iki. Dadi koyo SMP Tunas Bakti saben tahun iku duwe acara rutin kanggo para siswa ya, karya wisata. Sing nomor loro Yogyakarta kondang minangka jujukan wisata tumrap wisatawan domestik lan wisatawan mancanegara. Nah, tulodo ukara siji mbek loro iki yen dideleng saka isine kan cetha banget. Yen nerangake utawa nggambarake nyeritakake sawenehe bab. Kayak sing nomor pertama mau nomor siji nganakake rekreasi utawa karya wisata. Dene sing nomor loro iku nyeritakake kahanan kutha Jogja sing dadi jujukane wisatawan. Paham saka kene sing ukara cerita? Oke, tak lanjut. Sing keloro iku ukara lomba. Apa ana sing ngerti ukara lomba iku apa? Supe? Ya wis. Ukara lomba iku ukara sing kedadean saka sagatra. Nah, ukarane iku mung dumadi saka jejer lan wasesa serta bisa ditambah lesan lan keterangan. Contone ku iki lho. Para siswa kelas 9 nulis laporan kegiatan. Nah, para siswa kelas 9 kan dadi jejer. Nulis iku dadi wasesa. Nah, laporan kegiatan iku lesane. Paham ya? Kan materi wingi-wingi wis diajari ambek Bujen. Tak lanjut. Saiki mlebu nang ukara camboran. Nah, ukara camboran iku dibagi dadi loro. Apa ana sing ngerti? Oke. Ukara camboran iku ukara camboran sejajar lan camboran susun. Jadi, ukara camboran sejajar iku ukara kang kedadean saka rong gatra utawa luwih. Gatra-gatra kasebut digabung utawa digandeng dadi siji nganggo tembung panggandeng. Gatra kang ana ing ukara camboran sejajar wujud gatra inti kabeh. Tembung panggandeng tuladhane lan, karo, nanging, dene lan sapanunggalane. Nah, contone iku iki. Bani mangan bakso lan Doni mangan soto. Iki kan berarti kan ukara camboran sejajar, sajajar. Terus yang kedua iki ya,
Sumantri awake kuru nanging Gunawan awake lemu. Bisa dipahami ya? Nah, ukara cambaran susun iku dumadi saka rong gatra utawa luwih. Ukara cambaran susun yaiku ukara kang kedadean saka rong gatra utawa luwih. Salah sijine gatra minangka gatra inti uga diarani ukara baku. Induk kalimat gatra sijine minangka gatra pang utawa cabang, kang uga diarani ukara tambahan anak kalimat. Contone kuwi iki lho. Rina ora melu dolan menyang omahe Gina. Jalaran loro. Rina ora melu dolan menyang omahe Gina sing diarani gatra inti. Nah, jalaran loro iku diarani klausa pang utawa klausa cabang. Sing nomor loro, nalika mulai sekolah, Dwi iki mampir toko buku. Nalika mulai sekolah sing diarani klausa cabang. Dwi iki mampir toko buku iku sing diarani klausa inti. Paham ambek sing dijelasno Bujen apa kebanteran? Ampun. Dilanjut to Bujen ya. Saiki bahas bab-bab sing kudu digatekake nalikane nulis teks laporan kegiatan. Nek gak salah iku ana 5 ya. Oh 5 apa 4 iki? Isi. Oh ya ana 4 gak no. Kelebihan siji Bujen. Jadi bab-bab sing kudu digatekake nalikane nulis laporan kegiatan itu sing pertama disusun sakmarine utawa sakwise nindakake kegiatan. Nah, sing kaping loro iku ngatekno strukture. Kan mau dijelasno Bujen yen strukture kuwi ana 3. Yaiku pambuka, isi, lan panutup. Mari ngono, karo nggatekno unsur basane. Unsur basane ana pira mau ayo? Nggih, terus. Lomba. Ukara carita, ukara tanduk lan ukara tanggap. Nah, mari ngono sing nomor 3 iku anggone nulis laporan kegiatan kuwi ora oleh nyimpang ya saka kegiatan sing wis dilaksanani. Jadi kudu nek misale mlakune nang lurus ya lurus, ora oleh menggok-menggok oleh nggarap teks laporan kegiatan kuwi mau. Sing kepapat tulisane ku teks laporan kegiatan kanthi runtut minangka cengkorongan sing wis dirantam. Dadi gak oleh melenco-melenco mari jeneng kegiatane mari ngono engko langsung nang dudutan kuwi ora oleh ya. Ora oleh langsung nang penutup. Dadi kudu urut. Mari jeneng kegiatan, mari ngono tujuane, mari tujuane engko mlebu nang isi wi waktu dilaksanani, mari ngono apa ya? Apa mau? Ayo. Apa ana sing eling? Deskripsi kegiatan, mari ngono. Apa ya? Supe. Oh, dibuka mana ta? Ya gak apa-apa jane.
De rada ado iki mau. Nah, iki lho. Isine iku jeneng kegiatan, waktu kelaksanane kegiatan iku kapan ae. Terus mari ngono iku anggota kelompok lan deskripsi ringkes tentang kegiatan iku ngenani kegiatan. Saka bab-bab sing kudu digatekake iki apa ana sing ditakokno? Mbak Ingrid paham nggih berarti? Nggih, oke. Dilanjutno nggih karo Bujen ya. Lanjut. Saiki kayake mlebu nang gorong mlebu nang games bakno. Jadi nulis teks laporan kegiatan iku duweni kauntungan. Kauntungane iku sing pertama duweni catatan kegiatan. Sing keloro bisa nyeritakake nganti runtut. Lan sing ketelu iku bisa dadi sumber kanggo liyane. Paham ya teko kene keuntungane? Oke, dilanjut Bujan. Nah, saiki mlebu nang games. HP-ne ayo nang dicepakne. Terus engko di-scan ya. Monggo. Langsung di-play mawon ta, Bu? Nggih. Mbak Ingrid saged? Niku modele kaya dikongkon nyusun kalimate wi kan wis enek soale to. Nah, engko iku jawabane ku nyusun. Jawabane mau wis diandarno Bujen kabeh nang ngonane PPT. Ayo, nek sing ngrungokno sing nyemak pasti iso jawab kuwi. Pasti engko skore iso diukur. Nggih, di wenehi wektu Bujen ya. Udah iso kabeh to, Nisan, gak enek kendala ya.
Hujan idin lungguh oleh angsal oke. Hujan nambah lungguh sik ya, mbek ngenteni garapane kalian. Sik. Sampun. Mbak Ingrid sampun. Dereng ya wis tak enteni. Mbak Ingrid apa ono kesulitan, kangelan? Ampun. Nah, iku kan wis ngerjakno game sing wis di-share nang HP-ne. Sampun, Bu. Skore piro? Api tau gak ayo? 150, Bu. 150 tuh berarti sik dhuwur, sik api. Bawelani? 167, Bu. 167. Berarti kurang lebih wis bisa nangkep pembelajaran dino iki ya, makanya dino iki. Nggih. Nah, saiki kan wis nang wayahe penutup. Apa ana sing ngerasa bosen utawa kepriye ing materi
kegiatan iku ana sing jenenge unsur basa, yaiku unsur basane ana ukara cerita, ukara lomba, ukara cambaran, ukara tanduk lan ukara tanggap. Nah, bab sing wis digatekake iku mau ya kaya kudu digarap sakwise acara utawa kegiatan terus bareng ngono. Kudu runtut ra oleh menco-menco urut-urutane. Nah, saiki ana rencana tindak lanjut. Iki tugas dingge minggu ngarep ya. Nggih, Bu. Tugas minggu ngarep iku nulis laporan kegiatan kerja bakti sakiwa temen omahe. Tugase kuwi saben siswa ditulis tangan minggu ngarep dikumpulno nang manane meja ngarep iki pas wayahe basa Jawa. Nggih, Bu. Pasti kan anane omahe ana kegiatan kerja bakti to. Wonten kan? Nggih. Seperti ya wis. Sadurunge dipun cekapi kali hujan wonten pitakenan. Nggih, Bu. Ya wis, nek ngono dipun cekapi kali hujan, dedonga rumiyin nggih. Nggih. Dedonga dipun wiwiti. Dedonga dipun kasih hujan ngaturaken matur nuwun sanget menawi wonten lupute hujan nyuwun pangapunten nggih.